Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Muhammad Ramzi Kurniawan, nomor presensi 24 teko kelas 11 TKR loro. Ing mriki kula arep nyeritakake pitesorah basa Jawa sing temane agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak Ibu, para tamu undangan ingkang kinantenana, uga para sepuh lan panisepuh ingkang tansah kinurmatan. Sepisanan monggo kita panjataken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking kanugrahanipun kita saged makempal wonten mriki kanthi sehat rahayu lan diparingi kesaktian batin. Para rawuh ingkang kinurmatan, agama punika supados dadi pondasar utama gesangipun manungsa. Kanthi agama gesang kita paringani tuntunan, arah lan pitedah kang cetha. Ugi gulawentah manungsa dadi pribadi sing luhur budi pekerti, tansah andhapasor lan tresna dhateng sesama. Ing jaman modern kados menika kathah masalah sing kathah tantangan saged dadi nyuda nilai-nilai moral lan spiritual. Mula agama kedah bisa dadi tamenging ati, uga dados pinuntun mlampahipun supados boten kesasar dhateng dalan ingkang awon. Para rawuh, agama iku ndidikake kita supados tansah eling lan waspada, tansah nyengkuyung kebecikan lan nyingkirake kaliputan. Mula kita bebarengan kudu nguri-nguri agama kanthi nglakoni piwulang-piwulange ing saben dinten, ing griya, ing masyarakat lan ing papan ngawonten kita wonten. Sumangga kita ndedonga mugi-mugi Gusti duduh pituduh ngiyataken iman lan takwa kita sedaya, serta nuntun kita ingkang gesang kaping lan mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.